Prepono pranawing kabeh sing kias masudi marbaning bukaya tulus. Sik mandeg-mandeg dhisik Dimas. Bima lan Iwarta. Wah, ana apa kok dadak mandeg nggone padha lumaku jletheng kakangku. Coba marawas wadakno di ngarep kae ana gunung kang ngregem. Menika naminipun harga menapa Kak Prabu? Ae jenenge Gunung Cetyaka. Katone kae mung sak wujud gunung angin kae sejatine mujudake bebeteng negara Giribraja. Lamun ana wong saka sak njabaning negara mlebu marang leladan Giribraja mongko liwat ing sak cedhaking gunung kae Prabu Jarasandha wis ngerti dhisik kok Di. Wah, sebab apa kok wis ngerti dhisik? Coba mara kaget tamakno. Pucuk gunung kae ana wujuding tambur Yai. Inggih para Prabu, kula nyumrapi wonten tambur mapan wonten ing puncake Harga. Hanana ya Yai. Tambur kae nadyanto ora tinabuh. Nanging lampun ana wong kang liwat sak cedhaking Gunung Cetyaka tambur mau bakal muli dhewe kok Di. Kok aneh sanget diri tambur. Udah saged mundur piyambak. Ya awet kuwi sejarahe. Piye sejarahe? Mangkene ya Yai. Narendra ing Giribraja kang sepuh ing nguni jejuluk Prabu Bryodata. Prabu Bryodata darbe garwa Cacayana loro. Nanging garwa loro mau kuwi daud nganti tetaunan durung padha darbe momongan. Ya wis ana Prabu Bryodata nindakake tapa ana lengking Gunung Himalaya. Ya wigati nyuwun marang pangeran uga enggal pinaringan putra. Katarima tapaning Prabu Bryodata Sang Hyang Narada rawuh pring ungganing Ratu Giribraja mau. Sang Hyang Narada maringake sarana tur enggal antuk momongan arupa pertangga jiwa marang Prabu Bryodata kinenangan garwane sakloron. Prabu Bryodata banjur kundur marang kedaton sak tekaning kedaton pinapak garwa loro pisan. Nalika bakal maringake plemau Sang Prabu mangsa bingung ya sabab garwane kuwi loro. Mongko plem iki mung siji. Usana plemau disigar biak dening Prabu Bryodata kang separo kagem garwa sepuh kang separo meneh kagem garwa sing enom. Bubar dahar pelem garwa sakarana banjur ngrebini bareng. Lek ing kurang jaban bayi garwa sakoron babaran bareng ya mung elok ing kahanan. Garwa sepuh nglairake bayi mung sesigar. Semono uga garwa sing enom ya nglairake bayi mung sesigar. Saka kagete garwa loro ki mau banjur seda. Sasedaning garwa Prabu Bryodata utek penggalihe. Ing rusana bayi sigaran cacah loro ki mau banjur diguwang marang tengah ngalas kok Bregara. Sawijining dina ana Gandharwa wadon kang pinuju mlaku ning tengahing alas golek mangsan jenenge Nyai Jara. Nyai Jara weruh ana bayi sigaran banjur dijupuk. Bayi sigaran mau ditangkepake dening Nyai Jara. Pasana bisa wujud utuh kaya bayi lumrah tur lanang. Bayi lanang mau ora dipangan, keprodupeni diwenehi jeneng Jarasandha. Dewasane Jarasandha dikandhani dening Nyai Jara. Yen satemene dheweke iku putra Giribraja jejuluk Prabu Bryodata. Nanging nalika semana mangune Bryodata rumangsa isih anak sigaran mula banjur diguwang ana ing madyaning alas. Krungu critane Nyai Jara kang mangkono mau, Jaka Jarasandha mungtap kanepsane. Dheweke banjur nurut prang nantang wong tuane dhewe. Satemah dadi Bantayuda Jarasandha mungsuh Prabu Bryodata. Usana Prabu Bryodata kasoran dipateni dening Jarasandha. Kulite dibeset dienggo ulang tambur kae ayo. Wah. Anak kurang tata. Menapa sababipun dene mboten tinabuh
menika saged nunggal piyambak Koko Prabu. Ya, ulane kaya nabuh muni dhewe bisa tata jama silang kae nangis-nangis njaluk tulung kinen nyampurnake. Mula Kang Sore Kyai Parto gandeng si adik kuwi limpek ling jembaring mbok coba tambur kae pasana jembaring Yai. Yes tak ndawuh. Ludira Koko Prabu. Iya. Tegese ora goroh critane Kakang Mahyai. Iki wis ora ana tengara maneh marang Prabu Jursanda. Nanging najang nangkara tak jaluk jadi sakana aja padha ngentengake marang kekuatan Inggih Braja. Ya sabab Gunung Jetya kae pagerdeng rubeng kok Yai. Wah, banjur kepiye prayogane? Yai, sithik ana petingane Prabu Jursanda. Najan ta wonge dabe watak angkara nanging yen karo pendhita dheweke ngajeni kok Dik. Dheweke wanti-wanti marang para kawulane cilik aja kongsi gawe lara. Gedhe aja nganti mateni marang pendhita. Kepara yen ana pendhita kudu kinerpatan kaya sakataning Ngurpati Dewa. Ya kang ngangkon supaya jana pepalanging tumrap lakune awake dhewe mlebu ana kraton. Ayo Becike ayo padha ngrasuk satetening Brahmana. Lang silasma tandhanama dhisik dinarga. Wah, aku manut monggo kula dherekaken Koko Prabu. Tanduhan rimang lerlena tanpa kanin yen tantu semenggo sang Hyang Utama mangkono Sanata Muda wis nyolong nerepa Jayasena kula wonten menggih dawuh Rama Dewaji amiji dhateng putra pun Jayasena kaya nyidam rujak cempaluk nggonku nganti-anti maring baline pamanmu Hamsa lan Dimbaka ingkang tak utus golek geneping 100 sing mung kari kurang 3 kuwi inggih keparengan nyeranti saking sawetawis Rama bawanipun lumampah tebih namung kula pitados Paman Hamsa tuwin Paman Dimbaka mesti saged ngintasi karya. Ya, muga-muga wae ora mudhar ning dalan. Siji tarembuk menapa Rama? Nalika Rama kuwi mapan sare, aku turu banjur nyupena utawa ngimpi. Negara Giribajra tetaman banjir bandang. Ingkang alimbak-limbak katuting banyu banjir ya kuwi wit waringin kurung sakembaran ingkang sol saka papane bareng aku ngimpi gregah rasaku melang-melang kaya ninggal bayi ora lambe sebelah iki ge perlambang apa iki
Nyuwun pangapunten. Pengen putra kirang mangertos menggah menapa dados pralanwita ing medal wonten ing pasupenan. Yo, yen pancen mengkono kowe golek wong pinter sing bisa njlentrehke impenku iki mau apa? Ya. Golek wong pinter karben bisa ngandharake mungguh pasupenaning pun Rama. Lho iki saking dawuh. Lan uga eling-elingen yen nganti plethek ing srengenge sesuk-esuk mamanku durung bali susul. Golek ana Nyang Mandura apa Nyang Durawati. Kepiye kabare? Lho iki Perang Terwaca dawuh Paduka Rama Dewa Jiwa lan ngestake dawuh. Piye kabare nggonmu ngawat-awati Gustimu Hamsa Dibaka? Mangkate bareng kowe kok mulihe ora bareng iki piye? Wong dhewe-dhewe ngene kok. Nggih bedale sareng iki wau. Lah terus pirangan? Piye karepmu? Atur wuning sinuwun. Wuning apa? Nalika semanten anggen kula nderekaken Gusti kula Prabu Hamsa Tuwin Dibaka badhe bedah negari Mandura sampun dipun tangguh ing wanci dalu. Nyatanipun Prabu Baladewa saged lolos saking kepunganing mungsuh lumajar dhateng Dwarawati. Gusti kula kekalih inggih boten kendel wujud dhateng Dwarawati. Sareng sampun dugi Dwarawati dados perang gegempuran ing antawisipun Wadyabala saking Giribaja kaliyan Dwarawati saha Mandura. Terus atur ketewasan piye? Gusti kula Prabu Hamsa Tuwin Gusti kula Prabu Dibaka gugur wonten madyaning Madya. Wah, biang setelek. Kok nggih. Batange ana ngendi? Boten saged beto. Gusti kula kalih kula wau alokipun prajurit saking Mandura pecah dados toya. Mati dari banyu unggul niku. Walah dalah. Ya wis. Yen pancen mengkono kudu aku dhewe sing ngrampungi perkara iki. Karek lampik brungkak karo gajah gelar Singabara. Bakal tak gede negara Mandura ora lan Ngamarta. Yen sing maju jara sendetane bisa soleh. Langit kalah katon Turgin janging sang mawet katru Yun pangapunten mriko kok wonten Brahmana awit kula nyumurpi agemanipun Paduka menika Brahmana saking pundi saha sinten para paduka? Iya, Prabu Jarasandha ditepungake wayahku iki katulune pendhita kaliyan kabur kanginan mendung kebaratan ngendi tibaku ya papan panggonanku. Dene pemarapku Begawan Padma Wicitra, aku Begawan Jayalaga. Aku Begawan Partasudha. Penembahan kula Narendra Giribajra pun Jarasandha. Dawah kleresan dene paduka tetiga sampun dumugi wonten ing Pandhapi Agung ing negari kula. Lho upami paduka menika dereng rawuh anak kula pun Jayasena
badhe kula utus ngupati dhateng pendhita ingkang saged njlentrehaken pasupenan kula. Ndilalah pukulun Bathara Kala kok mireng angger saing manah kula satemah paduka saing penemban ketiga ngantos dumugi wonten ing pendhapi kula menika. Menika dalah kleresan. Karep kepiye? Ngaten penemban, gandeng paduka sampun dumugi wonten papan mriki. Parenga paduka nggacaraken menapa dados perlambang medal wonten ing pasupenan kula. Sang Prabu ngimpi apa? Kula nyuperna wonten negari Giribajra menika wonten banjir bandhang ingkang nempuh. Ingkang lembak-lembak katuting kaya banjir mboten wonten sanes tam kejawi wit waringan ingkang sa saking papanipun. Menika perlambang menapa penemban? Prabu Jarasandha banjir bandhang kang metu ana ing pangimpen kuwi mujudake mungsuh sing bakal tumeka ana ing negaramu iki. Wadene waringin ingkang katut banyune banjir kuwi padha wae lambanging kawibawan negara Giribajra ya lambanging Prabu Jarasandha dhewe. Lho, kok ngaten? Ngerti ya? Lamun to Prabu Jarasandha ora enggal munggel kekarepanmu nggone bakal nganakake sesaji rudra bekakak ratu cacah 100 ing kono bakal tumuli maujud pangimpen mau. Waduh Wedian paduka kok waskita sanget dereng ngantos kula nggancaraken napa ing dados niat kula paduka kok sampun pirsa menawi kula badhe ngawontenaken sesaji rudra. Namun nyuwun pangapunten menawi kula kedah gagalaken anggen kula sesaji mboten saged. Menika sampun dados anteping manah kula. Kula sampun kalajeng Unjara Ratu cacah 9 dasa 7 negari. Lamun to pangimpen kuwi mau ora maujud, seranane Prabu Jarasandha kudu ngluwari Ratu 97. Lan taksuwun Prabu Jarasandha aja nyembah marang Bathara Kala, merga Bathara Kala kuwi dudu sesembahan. Sing dadi sesembahan ora ana liya mung kejaba Gusti kang nyipta jagat. Saranane Prabu Jarasandha kudu ngrasuk salah sijining agama kuwi sejatining panembah. Ya mangapun, kula sampun kalajeng pitados kaliyan Pukul Bathara Kala. Kula gadah kados ngaten menika menawi boten Pukul Bathara Kala, boten wonten ing nyembadani. Kula menika dasaripun namung percaya ngaten kemawon. Oh ya wis. Yen pancen nata sing dadi kekarepanmu ing kono bakal maujud mungsuh sing bakal tumeka ana kene. Kula kinten paduka kok ngaya-wara. Ngaya-wara piye? Paduka mari dawuh yen ana mungsuh bakal nempuh negari Giribajra. Upami wonten saderengipun mengsah kula wau dumugi mriki sampun wonten tengara. Apa tengarane? Tengaranipun Tambur Kyai Gurnita inggih Kyai Guru swara ingkang mapan wonten ing pucaking Gunung Setyaka. Menika ingkang mertandani badhe mungel piyambak tanpa nlabuh pertanda menika wonten mengsah mesti badhe kalimbih dhateng kekiyatan negari Giribajra. Ngerti ya Sang Prabu, tamburmu bedah. Lho. Bedah. Iya. Wah, sing gunake iki piye doyak-yakan. Wah, dipirangmu wis bedah. Wah, ladalah sinten iki bedah tambur. Ora ana liya mung kejaba calon musuhmu. Mara waspadakno Prabu Jarasandha, sejatine aku iki dudu pendhita. Ingsun katelune iki dudu pendhita. Aku Narendra Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Iki kadangku penenggak Pandhawa Werkudara sing mburi panengah Pandhawa Janaka. Biangset kowe. Wah. Orang totos terus malah nyerat lain-lain bulu panas manik jalanan dina mulai Ratu Ndrawati wis tekan kene. Wah apa yang wis tekan kene terus aku miris apa aku kaget babar pisan ora tanpa dirasa wedi Jarasandha tanpa dirasa wedi karo sapa wae kamu kejaba kelawan Pukul Bathara Kala apa meneh mung kowe untuk marani sundung kowe tekan Giribajra ora bakal bisa bali nyang Ndrawati. Ayo tak jaluk enggal mertu bakal ngersane Gusti kang nyipta jagat. Aja tok bacutake. Nggonmu daksya marang sapepadaning titah kanthi kowe arep nyembelih Ratu 100 cacahe. Luarana Ratu 97 aku arep ngluwari kepara kowe arep tak nggo genep-genep.
ratu sing bakal tak deleh ana alun-alun. Kepara kuwi wong loro babar pisan kowe dadi greme sajen nggonku nganake sajrodra. Yang nganti kowe ora enggal nglari ratu 97 negara. Ing kene margane antakamu, mara sapa sarmu saudaraku? Ayo ketokno kabegayanmu, mara ayo pilih sapa sing arep dadi musuh. Sing tengah gedhe dhuwur, metu njaba gula papan jembas. Wadeni. Apa sing ngilani? Jara Sandha tak pateni bayi urip. Pateni bayi urip. Apa kelakon aku kewirangan karo Jara Sandha? Yen siadi caramu mateni kaya ngono lha kok nganti sesuk awan kowe isih nang kene ora iso mateni. Lah terus piye? Apa kowe ora krungu lan ora kelingan nalika pun Kakang cerita mau ngarep to? Jara Sandha ya bayi lahir ya to saka Dewi Kaita lan Dewi Kawita separo terus digathukake ngono. Mula Jara Sandha kuwi kondange Ratu Slewah. Yen bisa misahke Slewahe ya kuwi matine ora mau. Jara Sandha kena lara luput ing pati. Ayo mara kowe ndingkluka tak srimpung sikilmu. Ayo dadi jalaran ilange nyawamu cangkeme.
sapa iki? Kula Jayasena putra Kanjeng Rama Jarasandha. Kowe arep bilani bapakmu iki. Tak udet-udet sisan. Mboten Raden. Kepara ngaturaken penuwun dene Paduka Sinuwun sampun dados sarana nyampurnakaken dhateng tiyang sepuh kula. Lho. Kok kowe ora gelo? Sampun marambah makaping kula ngimutaken dhateng Kanjeng Rama Jarasandha ingkang kedah ngluwari dhateng para raja Narpati. Namung puguh ingkang dados kersanipun Kanjeng Rama Dewaji mboten ndharatur kula. Inggih kanthi cara menika saged ngengetaken dhateng tiyang sepuh kula supados boten kedangon nglarang kala angkaraning jagat menika Sinuwun. Oh iya, yen ngono Jayasena negara Giribajra Suwung mengko liya wektu sira bakal tak kepiyake dadi ratu ana kene. Ya mung sadurunge mara enggal luwarana pakunjaraning para ratu 97 kang wis dikunjara dening wong tuamu. Sakwise luwar saka pakunjaran tumuli derekno bebarengan kelawan sira Jayasena pisan budal marang Praja Ngamarta wigati ngestreni para pendhawa bakal nganakake sesaji agung Raja Suya. Trantara Candrawatu kemaring kula badhe ngluwari bebandanipun para raja Narpati tumuli kula dherekaken dhateng negari Ngamarta ya lan aja lali urung tineng kunarekane wong atuan. Nuwun Kanjeng Sempati. Saha pepundheng kula narendra ingkang sami rawuh wonten ing Pandhapi Ngamarta. Lho inggih kula ngaturaken sanget agenging panuwun. Dene para pepundheng narendra sampun kepareng rawuh minangkani panyuwun kula.
Yen inggih paring pangestu saha anekseni anggen kula ngunjukaken syukur ing ngasaning pangeran kanthi sesaji Raja Saya. Ingkang menika kangge hamiwiti tasakuran menika keparma kula badhe ngaturaken nunjukan pakurmatan dhateng Pepunden Narendra ingkang langkung sepuh piyambak inggih menika Yang Buyut Matsupati Wirata. Monggo dhisik yen buyutku Puntadewa. Pune yang paring tarima kasih marang buyutku Puntadewa. Dene pun kaki bakal dicaosi nunjukan pakurmatan. Nanging luhana mayengger Puntadewa. Pangrasaning pune yang sejatine dudu pune yang kang kudu nampa dhisik nunjukan pakurmatan mau kula. Najan pun kaki jejering sepuh nanging saka penemuku kang wajib nampa dhisik unjukan pakurmatan mau mung kajaba keng neraka Ndrawati buyutku Prabu Kresna. Sebab apa kok buyutku Kresna kang katuran unjukan pakurmatan? Hawe kajaba buyutku Prabu Kresna kang ngrigenake kalakone tasakuran agung iki uga panjenengane kuwi pangejawantahing pukulun Bathara Wisnu. Ya dewa kang wenang handun kabagyan ning donya iki. Mula bejo kemayangan dene buyutku Pandhawa bisa kegandengan asta karo wayah Prabu Kresna. Pun kakilang keng padha rawuh ora kendhat tansah nyuwun pingersaning Hyang Manon. Uga sugeng buyutku Pandhawa lan kabeh para sakabatan pinaringan rahayu jenis kono ngaturaken gunging panuwun Kanjeng Hyang Prabu. Monggo Prabu Sri Bathara Kresna kepareng nampi njugan pakurmatan saking Ri Paduka Puntadewa Prabu. Duh Yayaji pun kakang ngaturaken agunging panuwun binamung sak derajat kula nggih to nampi pakurmatan ingkang semanten luhuripun. Inggih saking Narendra Gung Binatra Yai Prabu Puntadewa. Duh Yayaji tetela paduka Narendra ingkang saged kangge pandam pangayumaning para Narendra ingkang rawuh ing kalenggahan menika. Jalaran Yayaji sampun kelampahan apati mas dumateng Narendra Gung ing Purwacarita Sang Prabu Sri Mahapunggung ruwuhun. Ugi Gusti Ngudaneni dayaning tasakuran menika saged damel tetreping jagat saesinipun. Najan kathah Narendra ingkang sugih Bandaraja donya namung dereng kinanten kaiden kaliyan Gusti. Kados Yayaji ing amarta menika. Mugi sineksen sang janing prarawuh menika tetepipun paduka Narendra Hulur Binatra. Lho sik ya iso. Prabu Kresna ora ngono ing atase kowe kuwi lagi nyekel glase wae kok wis mendung iki piye ketitik rembugmu kaya ora waras. Kresna lah kok kowe ngarani Puntadewa Ratu luhur Binatara kuwi sing luhur apane sing luhur apane sepira bandane Puntadewa sepira kekuatane Pandhawa kok banget temen-temenmu nyundul koyo kabeh sing padha rawuh iki mudeng. Puntadewa entuk anteng kuwi aja diwelasi karo Kadang Prabu Duryudana kok bisa mesti kaya ngene iki. Lah kok olehmu ngalem bono Puntadewa jagat tekan jaban jagat alah Kresna. Kresna kowe ngalem Pandhawa ngamper. Wong jalaran kowe kuwi ratu kemladhean, ya to? Kowe yen ora nempek pendhamasa bisa urip. Saking Ratu Wirata kuwi 100 tuwek. Ora pecus ndadak merenah wong. Sing diompak ora kuat njur bela ndase mendem dikeploki. Kresna. Bola-bali gedhe ana desa.
mulai karo tata krama aku ora sudi nampur Budi Resna panek sari putra dadi ratu dhuwur goyang ngidai jasi karo kena tak buri carane wah aras nuwun sagunging para narendra ingkang menyara ing budi. Kula sampun ngantos sami kaget. Saha sampun ngantos jengkar saking palenggahan sageripun praningati menika. Inggih. Keparang kula atur nika bilih wekdal menika sampun titipanci Prabu Supala murid ing Kasedan Jati jalaran wonten dongengipun. Paman Prabu Supala Ratu Cendi kagungan putra kakung dipun paringi nami Supala. Namung Supala wau boten kados sakamring bayi limrah. Inggih jalaran pundhakipun sekawan mripatipun 3. Nanging sareng jabang bayi Supala kula pangku teka wonten kamiraning pangeran. Mripat ingkang wonten bathuk dawah bau ingkang kalih sami sempang satemah Supala wujud bayi limrah. Inggih niku paman Supala nimasraken pejah gesangipun Supala dhateng kula. Hewa semanten kula inggih gadah petangan menawi gesangipun Supala menika mboten damel dosa tuwin kalepatan dhateng kula rambah kaping 100. Kula tetep paring mangapunten dhateng Supala. Ing mangka dumugi wekdal menika kula petang sampun rambah kaping 100 piyambakipun damel dosa tuwin lepat kaliyan kula. Mila sampun wanci pejahipun Supala kedah kula tapaken mawi sanjata cakra. Atur sinuwun. Nuwun njlajeng kados pundi gesang kula menika sinuwun. Ya Raden Jayasetna. Sira ora duwe klepatan apa-apa uluhanana Raden. Dina samengko sira bakal tak wisuda gemati nata ana ing Giribudaya Raden. Nuwun para Kyagong sedaya menika sampun titipun ninggati anggenipun para Pandhawa sami tansah kurang inggih kanthi sesaji Raja Saya. Mila winastan sesaji mengku wedi nyawisaken Raja Saya menika tegesipun Ratu Agung. Ratu ingkang agung menika sinten? Boten wonten sanes inggih namung Gusti ingkang nyipta jagat. Dados sesaji Raja Saya menika tegesipun pangaji-aji saking para Pandhawa kunjuk dhateng Gusti ingkang nyipta jagat. Dados lelampahan menika sampun jumbuh kaliyan piwucaning agami kula rasuk ingkang surasipun sapa kang bisa nyukuri marang nikmating pangeran sayekti bakal ditikelake maneh kanikmating mau ning kosok baline. Sapa kang ora gelem nyukuri marang nikmating Gusti sayekti bakal nampa pidha kang abot lan pedes. Dene kedah tinenggan ratus-atus ingkang tanpa dipun kawonaken menika mengko suraos salebetipun ngayahi jejiban menapa kemawon monggo sami ngetingalaken sayuk urukunipun ngetingalaken manunggaling lair lan datosipun lajeng sami bantu binantu. Lajeng ingkang ngujubaken pandhita pitu menika mengko suraos nyuwun pitulunganipun pangeran mugi ingkang sineja saged para pamriksa pamirsa kula nyuwun dengan sukma mudra pangeksami
Akhirul salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.